bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu berimanlah dalam hidup yang berharta. Firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Itu semuanya hanya ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si miskin menjalani penderitaan? Berimankah dia di dalam kekurangan? Mampukah si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? Yang miskin jangan bersedih, jangan sesali diri. Kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu berimanlah dalam hidup yang berharta. Firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Keduanya itu hanya semua coba ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si miskin menjalani penderitaan? Berimankah dia di dalam kekurangan?
kasih kaya mengendalikan hawa nafsunya. Berimankah dia di dalam kelebihan? Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Hari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Hari itu berimanlah dalam hidup yang berharga. Matur suwun Mas Bagong. Demikian tadi sebuah lagu dengan judul Klera Kleru dan telah dinyanyikan dengan sukses. Kalau tidak sukses namanya terlalu. Ya, iki isyana pangundut Jambu Alas karo Tresna Waranggono. Pak Tris, Tresna Waranggono ya. Oh, nembe mawon ngono. Ora takon madang apa nembe mawon. Ya Jambu Alas ya Pak Tris. Apa pancen yo suwi ora tau nyanyi ki ditanjakke le nyanyi Pak Tris. Nek ora digunakake suarane geseh Pak Tris. Betul, suarane niku jane iki penyen apik. Wah, luwih apik meneh nek ora nyuwara. Kleset menang, kleset kaya ula. Cok apik nek nyuwarane bojone. Hai. Engko Mas Jambu Alas. Ya, Jambu Alas duit karo sapa? Karo Mbak Laras. Kok. Ya, Jambu Alas. Kepiye jur kok milih sapa, Ro? Pemilih kae sapa? Abon. Milih bojone Kang Togok. Milih bojone Kang Togok wis bali. Ya gugah. Parane kok. Wah ngono terus cemburu. Ora cemburu. Parane. Nggih, monggo Mas Tono. Balungane, Cak. Kelingan manis asem. Woyo woyo. Kangen ramah kemuyune. Tresno lan kasih kasih sayange. Bareng aku ngakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo. Woyo woyo. Aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ora lakon melu duweni. Duwe bojo, takkan wis duwe bojo. Ada kula, ada semut, burung rondo aja direbut. Sumpah batin yen kula tak dadi suami. Woyo woyo. Ya. Tekan ning ati ora bakal lurugani. Sumpah wis
ramah kemuyune tresno lan kasih kasih ning ati lakon melun duweni jambu alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ing batin yen kula tak jadi kawin tekan ati ora bakal luru ganti Esalawe asik Sumpah wis janji arep sehidup semati Sesilan sepi bareng-bareng dilakoni jambu alas jek manis rasane gajah tilas tak teni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melun duweni Wah jan saking semangate Mas Utris kringete lho ya Allah Gusti. Jan kringete kok metu saka ngirung ta bocah iki. niki iki umbel Cethake malah. Men sing kemringet irunge kok. tiba-tiba darane gading Gading kok biru bluwuk. Gading apa kuwi? Wah, jan edan iki enak tenan iki. Iya. Ya pamundhute goleki nek sing urung apa? Wah, ya. Ya kuwi sing duet sapa? Ayo. Oke, ayo. Munggah ora apa-apa. Ayo. Endi iki sing duet iki? Oke, wah iya. Ya, kayak kelitih-kelitih ya. Nah. Terus Waranggono Mas Tris. Wah. Golek mabuk lho Pak Tris, oleh ngombe ora akeh. Endi sing nembang mau endi? Nah. Ayo Le, munggah kene Le. Iki mumpung di syuting masuk TV. Ya ngono, sesuk kasete wis dadi bisa ditonton bareng-bareng. Ya, sing nyuting saka Grabak Mas Joko. Wah, ya ngono kok. Nggih, kita sambilnya. Wah, apik tenan. Cek. Jenenge sapa Le? Bejo. Oh, Bejo apa Trimbil? Ya bejo Trimbil. Ya, lagune Waranggono. Oke, tak rungokke Le.
rasa wis suwindu nggonku ora ketemu gedhuk hatiku krungu suaramu aku mung bisa tetunggo warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Embara ing awang-awang tanpa bisa ene aku mung bisa nyawang metes eloku mbrebes milion nang pipi apa tresno iki pancen aku duweni Wes lilano aku kang mas wes cukup laleno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. rasa wis suwindu ora ketemu gedhuk hatiku krungu suaramu aku mung bisa tetunggo warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnamu ing gendheng kang tresnanku tak nyanyekke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinares dalakoni kanthi ikhlas ati. Layangku kelayong embara ing awang-awang Wuyu bisa ene aku mung bisa nyawang aku metes eloku brebes milion nang pipi apa tresno iki pancen aku duweni Wes lilano aku kang mas wes cukup laleno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Sampun mas. Ya, iki ana pamundhut saka anak-anakku Sinoman. Ngersakake lagu Tresno Sudra. Ya, ben diaturake karo Mbak Iin. Heeh, Tresno Sudra. Aku tak karo cenguk-cenguk ngrungokke anak-anak do nyanyi apik. Nggih, Pak. Iki sing nyanyi duel iki mau sinten? Duet kok duel. Niku Mas Bejo namine. Wah, Bejo. Apik suarane. Wah. Nadane cilik ya tekan. Nggih, Pak. Sing diturim di Sirok Sutris. Nggih. Wah, niku Sutris niku nek suarane elok. Ming tetekane sing wae. Ayo ra sia-sia kok kanggane iki kok njero tetekane barang. Tresno Sudra diaturke Mas Tono. Monggo.
Lagu Tresna Sudra iki ngarange wis suwi kok iya lagune. Ah, iki lagu Tresna Sudra iki jaman nek ra kleru tahun 41. Diganti. Aku ki Tresna Sudra sing ora kelingan melekasane karo tengahe karo mburine. Ayo aku nak njaluk lagu oplosan wae. Oplosan. Wah kok oplosan to wak sing alus redoan. Apa le? Cidra rak ngono paling ora niku. Oh iya. Wis kono aku teko manut karo kowe le. Teko manut. Apa sing lagu model saiki? Saka Akademi Deterong. Wah, saka Terong. Terong apa? Terong coklat. Kayak sing nonggone laptop. Nama saya Riris. Saya akan menyanyikan sebuah lagu. Judulnya lagu Kejora. Oh, Kejora. Ayo, Kejora ya kena sing rada anyar. Kejora kok kejuran. Sik karo bento toto. Diatur iki Mas Tono. Kejora temanilah malamku, sampaikan rinduku yang terlarang. Dia yang ku cinta kini telah berdua, tak mampu diriku menahan rindu padanya. Kejora
Ya ing wusana muga-muga anakku penganten sakloron sakwise dipargya entuk kanugrahane Gusti Kang Maha Kuwasa kaken-kaken ninen-ninen kang yata sak keluarga ya diparingi bagas waras slamet cedhak rezekine didoke saka sambi kalane rening iki sesuk ya isin terus do nyambut gawe ayo kae sowan ana ngasane bendaramu Ndara Janaka ayo padha disibuk lho bendaramu wis rawuh mrene kae dole nggih Pak monggo kula derek nggih Pak Sinong wedi gawe galar nalar nyembak suruh sudiro pamo sang mangrempak suronggong kolorowo kita umangsa rikala semanten tindaknya sang pamadya ora kan nyono-nyono kapapak perbawaning sang Resi Kunta Wibisana wujuding Gandharwa ingkang darbi warna pangireng kuning kelawan putih ingkang rika semanten sampun nampi dawuhnya sang Penemban Kunta Wibisana kinen ngupaya satriya ingkang pengawak banyu Guwaya Teja ingkang wujud ireng arani Kala Angkara rikala semanten mapan wonten tering waduk dununging oleng tutuk dening aran Kala Ludra ingkang darbi warni abang mapane ana jroning limpa wahayaning dumunung ing talingan perbawane ndawaken duduka Kala Sukarda darbi wujud kuning rupane mapan wonten amperu wahayaning dumunung ing netra ing kono mawa perbawa seneng marang eden-edening jagat ingkang wekasan nuraga ingkang wujud putih mapan wonten jroning balung wahayane dumunung ing grana ing kono mawa perbawa angesti kelawan kautaman mangkala kagiat sang apekik mulat dumateng sang raksasa ingkang nembe rawuh lang driya mangu-mangu
Kageri-geri kang saprabata abang kawalagar menguwu mungsuh minta lawan menguwu mungsuh minta lawan manu kowe ora perlu bantu saking rumahku para iku kemandek luwih dhisik aku takon kawanku ta. Di opo kakang opo kakang opo kakang wujud ing Sandria Bagus pengawak banyu Gowaya Teja ya iki sing dadi keparinge Sang Tapa Kuntawi Wibisana ing ngambil nyampurnake wujudku lawan wujudmu di kowe mandek ya di iya kakang ana wujudan cat ilang cat katon. Kowe sapa? Aku Kala Soekardo. Wah, aku Kala Ludra, aku Kala Angkara. Aku Nuraga. Soekardo, Angkara, Ludra, Nuraga. Ya. Tumeka ngarepanku kowe duwe sedya apa? Miturut keterangan pepundhenku, aku bisa lebur kawujudanku bali nang asal kamulaku. Nanging aku kudu njaluk tulung lawan satria ngewujude pengawak banyu Gowaya Teja. Tak goleki jagat tribawana ora ketemu mung kowe mula saka kuwi ten. Aku njaluk tulung lawan kowe, aku sampurnakno aku leburen Raden. Ora watak wandune satria madukara gawe cilakaning wong kang tanpa perkara. Bae lah. Gelem lebur wujudku apa ora? Besok ora gelem saiki ora gelem nek ngono malah kowe tak pateni kuwi. Kagiri-giri lanang kono. Raneng kono meka beya galar. Ora gelem sing arep kok kesabet panging kemudaken mergane pati-pati. Basu
Hut. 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 Nek ora bruk kok kena ki ora bluk. Ono kan? Iya kok. Ben jenis nek ngono kan. Ah iya. Awas. Oh. Ayo tangi Kang. Ayo tangi, tangi.
Merano sumupangai mangarono katinetraning enggorepo sabtaning kukila ringkanika rasa kang atur Raden Janaka kaparingan dawuh dening Sang Nayantaka nyipta dahana suci perbawane Sang Kuntawijaya menapa Wibisana kala dayaning dahana suci lebur papan tanpa dadi bali nang asal mulane wis kacarita ing ngajeng kala Sukarda Naraga kala Ludra miwah Angkara kana dahana suci bali nang papan kamulane sing sekala paling alor saka kidul bali kidul wetan bali wetan kulon bali kulon sing sekala dhuwur tetep bali mumbul Sinigak ingkang kinariyos dadya sambunging carita ora kaya Begawan Kesawa Sidi nampi piswanira Sang Pamadya mawa Prabawa swara jumegluk wonten ing antareksa persasat bisa bedat-bedatke kendhanganing talingan.
Ana pandhita karya wangsit yaning laloka kadhi langit mambantan lopas wulan lopamaniku lintang tulya sumawur kadangipun Kakang Janaka wonten dawuh Kakang Kesawasidi Wahyu Makutarama pinesti dadi kewajibaning para kadang Pandhawa. Dadi pangertenmu ya Di. Tembung wahyu, wahyu pikenugrahan ingkang pinaringake dening Gusti Kang Maha Kuwasa tumrap kawulane ingkang padha gedhe rasa prihadine. Dene Makutha iku sejatine agemaning ratu. Rama iku jejuluking ratu kasebut. Ing kono kinancingan piwulang-wulung perkara ing ngaran Astabrata. 1. Pinangka satriya Bayangkaraning Praja kudu nulat kaya lakuning Surya. Surya iku mujudake kekuatan. Surasane pinangka satriya pengayomaning kawula kudu bisa andayani katentremaning para kawulanira. Kawula ninggi. Kaping pindho
nganggo watak candra. Candra kuwi pepadang ing wanci bengi. Pinangka satriya Bayangkaran Praja kudu bisa mbudidaya. Murid pepetenging pikir ingkang sinandhang para kawula bisa den padhangake saengga ambabar karahayun. Dene ingkang kaping 3 nganggo wataking Kartika. Kartika iku wujude lintang. Lintang kuwi sakjege ora nate alian saka nggone. Tegese pinangka satriya pengayumaning para kawula kudu netepi marang pangandikan ingkang wis kawedhar. Kaping 4 jejering satriya pengayumaning kawula nganggo watak ing maruta. Maruta kuwi angin. Angin kuwi bisa manggon nang ndi wae. Nang darat, ana langit, ana gunung, ana ing laut. Kabeh bisa dinggoni sing jenengane angin. Tegese pinangka kawula banget nggone ngantu-antu marang satriya pengayumaning praja ingkang gelem kala mangsani nidi presa medhun dhewe ngawuningani kahananing kawula ingkang den ayomi. Sebab yen to mung ngendelake palapuraning andhanmu abang diaturke ijo, ijo diaturke putih sak panunggalane inggih. Kaping 5 satriya nganggo watake ngakasa. Akasa iku langit. Langit kuwi watake kamot. Bumi bisa mapan ulung telenge langit, segara ya bisa mapan ana sak ngisoring langit. Pinangka satriya pangayom praja kudu duweni watak kamot tegese kawulamu rening ya panjenengan werna-werna ana ingkang ndugal, ana ingkang alim, ana ingkang pinter, ana ingkang bodho. Kabeh kudu kok ayomi sebab iku kawulanira inggih. Banjur kaping 6 satriya nganggo wataking dahana. Dahana kuwi watake pambrasta. Negara ingkang ora tentrem kudu dadi tanggung jawabing para satriya pangembating praja mbirat sukertaning negara supaya mbabar katentremaning kawula inggih. Kaping 7 nganggo wataking samudra. Samudra iku segara jembar tebane. Pinangka pengayumaning para kawula kudu duweni watak adil para marta, tresna sih lan sapadha-padha. Dene yang kaping pungkasan arane Pertala. Pertala kuwi bumi utawa lemah. Wataking bumi teguh, luhur, jujur, gelem geganjar kawulamu sing padha labuh nang negara. Nanging gelemno matrapke paukuman marang kawulamu ingkang padha nandhang kaluputan inggih sendika Wahyu. Ingkang isi wiridan 8 perkara wis pinesti dumelung jagatira Yayi Pamadya. Tampanana Dimas Harjuna inggih sendika Kiraka.